Ngastina. Jagat Ngastina tebih sabibaring perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun. Nadyan para Pandhawa wis beboyongan sakwetawis wanci mring negara Ngastina, parandene para Pandhawa cara-carane srengenge wis nglewang mangulon. Jagat Ngastina peteng ing brang wetan swara gumuruh geger mawurahan. Sadengah papan isine mung wong rebutan kelungguhan. Ing brang kidul usrek mbregudul gugu wong hambek wadul. Ing jagat kulon padudon saenggon-enggon. Ing brang lor tunggal bangsa padha ora gelem mawur. Kahanan kang mangkono nabet nandes aning tiase satriya muda nenggih sang abagus pari kesit ya sang paripurna. Megegek ugek sadulita hemel lae babar pisan kula mboten duga mana, kula mboten nglegewa bilih sudung kula wonten Karang Kadempel mriki kerawuhan satriya pepunjuling jagat pitataning para umat. Jengandika putu Raden Janaka anak Suwargi Raden Abimanyu Ndara pari kesit. Ya Kiai Semar Badranaya bener sing dadi dawuhmu Kiai Semar. Nuwun sewu Gus. Janur Gunung Kadingaren jengandika Ndara Parikesit kok kepareng rawuh wonten sudung kula Karang Kadempel mriki. Mokal menawi mboten wonten wigati. Sumangga Gus, kula aturi ambabar pangandikan. Kiai Semar sakrampunge perang gedhe ingkang winastan perang agung Baratayuda Jaya Binangun, satemah para Pandhawa antuk jaya, para papunden sakulawarga kabeh wis kasembadan boyong mapan ana ing negara Ngastina. Ripalungguhan iki para sesepuh mligine para pepunden Pandhawa nedya rampung anggone angembat tata ingering kaprajan.
satemah para sesepuh, para sentana, mudune para kawula, sinurung pangestune para kiai alim lan ulama. Wis nunggal niat, nunggal tekad lan nunggal kiblat. Golong geleng gilik kang dadi ciptane bakal nyengkuyung aku. Ya kuwi parikesit mongko dadi ratu mapan ana negara Ngastina, Kyai. Semareka den prayitna semurire eka ambalik tityani gandayani trisunya Purnama sasi gilar-gilar semedining tengahing latahar milangono lintang Bima Sakti mula kang mangkono Kyai tangeh lamun parikesit bisa dadi ratu ingkang jumbuh kelawan idam-idamane para kawula ing negara Ngastina. Lamun parikesit durung antuk sebul pangestu saka Kyai Semar Badranaya. Mula kang mangkono Kyai ora ketang seklimah, ora ketang rong limah, kowe tutura, kowe paringa dawuh supayane parikesit ora bingung anggone bakal amurba kang sarta amisesa marang jejeking adil tumrap negara Ngastina Kyai Semar Badranaya. Ah, inggih Den, inggih. Nyuwun sewu nggih. Negara niki badhe endah. Negara niki badhe tentrem lamun to saged mawujud 5 perkawis. Negara niki badhe endah lan tentrem lamun to bisa mawujud gangsal perkawis. 5 perkara kuwi mau jlentrehe kaya kepriye Kyai Semar Badranaya? Ngaten nggih Gus. Negara niki badhe endah kang sarta tentrem lamun to mawujud angka setunggal. Ilmunipun para brahmana, para resi, para ulama ingkang dipun amalaken. Tegesipun kawruh babakan kautaman kangge srana hayuning jagat saisinipun. Salajengipun angka 2. Negara niki badhe endah, negara niki badhe tentrem lamun kasurung adile para pangarsa praja. Merga keadilaning para pimpinan niki wau ingkang badhe ambeta dumateng katentremaning para kawula lan rahayuning negara niku angka 2 Den. Dungkap ingkang angka 3. Negara niki badhe endah lan tentrem lamun to kasurung ngibadahi para kawula anggone tigen lan mugen pangidheping cipta pasrah sumarah marang purbaning Hyang Agung.
manembah ngibadah anut kapercayane ingkang rinasuk kanthi cara nindakake perintah ngedoi cegah. Salajengipun angka sekawan negara niki badhe endah kang sarta tentrem alamun to kasurung patuhe para pejabat lan para kawula tumrap tatananing agama lan uga paugeraning hukum negara ingkang sampun gumathok niku angka sekawan Den. Lah dungkap sing angka pungkasan nuwun inggih angka gangsal. Negara niki badhe endah, negara niki badhe tentrem. Lamun to kasurung disumbang dongane para fakir miskin. Lah carane piye supayane para fakir miskin niku ndongaake negarane kanthi srana kanthi cara negara kudu gelem mulyakake para fakir miskin, atine digawe ayem, pikirane digawe seneng. Watone 5 perkara. Watone 5 perkara niki mangcake wonten negara sampeyan. Negara Ngastina ya negara Yawastina. Kula kinten sampeyan bakale dadi ratu ingkang bisa nggawa kamulyan lan katentreman tumraping negara sampeyan, Gus. Aretaning satriya linuwe kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine Kyai Badranaya kaya lumaku ing wanci pangklong kepapak ing obor sewu. Sakwuse parikesit mirengake apa sing dadi sabda tamane Kyai Semar Badranaya. Kabeh dawuh kang sarta pangandikane Kyai Semar Badranaya bakale tak gegem kinarya pepakem anggenku bakal netepi darep maning Nalendra. Malah daya-daya dina iki parikesit bakale nyuwun pamit ya Kyai. Ing ripalungguhan iki parikesit bakal manjing ana sajroning wana Mandalasara. Aku bakal nyenyuwun marang purbaning Hyang Agung kanthi cara nyiksa raga memulya jiwa. Nyiksa raga memulya jiwa. Ing pamrih supaya antuk gaiping pangeran ingkang hanjok marang kamulyaning sasama Kyai Semar Badranaya. Den yen sampeyan badhe tapa brata wani prihatin niku malah sae, niku malah luhur. Karana paduka menika sipatipun satriya tanah Jawa. Sipate satriya tanah Jawa niku wani rekoso, gelem kurban apa wae kangge kamulyane wong cilik. Kula surung nganggo donga. Kula surung nganggo donga. Muga-muga sembada ingkang sinedya, rahayu ingkang tinemu, basuki ingkang kaesti, gagah ingkang jinangkah, Gus.
ing kana ta wau Gantya ingkang cinarita sak rampunging perang agung Baratayuda jaya binangun maksih wonten sisa-sisaning tedhak turunipun para Kurawa ingkang tansah angungke sarana murih curnaning para Pandhawa Narakaya putra Patih Sengkuni nenggih Raden Kertiwindu putu Raden Dursasana nenggih Raden Dursasubala lan putra Bambang Swatama ingkang akekasih Danyang Suwela pendirangan mripate yen Cinandra kaya lintang Panjrina iki Raden Dursasubala
Srumah wahyut Sang Yaksendra Sura Rupa Mangsa Kati Pangsam Tal keprapal Selo ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara arca manik sejatining alam ingkang tinuding ing jagat he kowe sing mapan ana sak pengarepanku kowe putu Dursasana anak Dursala kowe Dursasubala wah wonten tinimbalan ingkang adhawuh nimbali kula pun Raden Dursasubala ewadene kowe sing ana mburiku kowe putune Begawan Durna anake Bambang Aswatama jenengmu Danyang Swela lho nggih wonten dawuh Raden Kertiwindu amiji kula pun Danyang Swela dene aku iki wis kondang kaluka anake Patih Harya Sengkuni patih sing ora tau ngapusi patih sak donya sing paling jujur dhewe Kertiwindu sing dadi jenengku inggih sumurupa wong telu kumpul ana kene iki kabeh dadi kurban kawengisane para Pandhawa jalaran apa jalaran para pepundhene awake dhewe para Kurawa wis jinempana ing angin cinandhi ing awiyat tegese wis tumekaning pati ana sajroning lelakon Baratayuda jaya binangun negara Yawastina iki sejatine tinggalane leluhurmu lan tinggalane leluhurku para Kurawa mula dina iki embuh piye carane embuh piye reka dayane negara Ngastina kudu bisa direbut bali wah lajeng kersanipun kados pundi Kanjeng Eyang Raden Kertiwindu mangkene ya kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara yen to negara Yawastina sedhela maneh bakale misuda ratu anyar ingkang bakal kaju menengake nata mapan ana ing negara Yawastina
ora ana liya sing bakal kajumenengake dadi ratu mapan ana ing negara Yawastina kejaba ya kuwi si Parikesit ya si Paripurna. Mula aku kelawan kowe kabeh kudu bisa nggagalake wisudan ratu Yawastina iki. Lajeng caranipun kados pundi paman? Paman Raden Kertiwindu. Calone ratu kudu dipateni. Merga dina samengko kabar kang sumebarke blak papat 5 pancer calon ratu kang bakal kawisuda dadi Nalendra ana negara Yawastina si Parikesit ya si Paripurna nembe murca utawa ilang saka praja. Mula didon gaweane kowe Dursa Subala tak wenehi pakaryan kowe mubenga jagat iki munggah gunung muduna jurang aja kongsi mandhek anggonmu ngubengi jagat iki yen durung ketemu karo si Parikesit calon ratu negara Yawastina. Yen wis ketemu karo calon ratu Yawastina ya kuwi si Parikesit utawa si Paripurna ora susah dadak leren ditakoni langsung babaten sing dadi gulune. Wah inggih Kanjeng Hyang Raden Kertiwindu mangestokaken dawuh ewadene aku bakal nglumpukake kekuatan. Aku dina iki kelawan Danyang Swela bakal lumarap ana ing negara Trajutresna. Ketemu kelawan Ratu Muda, Ratu Enom, jejuluk Prabu Sawarka, anake Prabu Boma Narakasura Suwargi. Ratu Trajutresna ya kuwi si Prabu Sawarka. Bakale tak koroki sing dadi kupinge. Bakale tak pengaruhi supaya wani karo para Pandhawa, luwih-luwih wani karo Ratu Dwarawati, Prabu Kresna ingkang isih kapernah eyange si Sawarka dhewe. Boy. Hey ho. Ngudari tias riwut ora wedi arawat wedi lamun kauningan mring sang hambek ngomal hati inggih Kanjeng Hyang Raden Kertiwindu. Kula pun Raden Dursa Subala namung mangestokaken dawuh didom gaweane ya. Kowe Dursa Subala pakaryanmu goleki lan mateni calon ratu ya kuwi si Parikesit. Aku kelawan Danyang Swela bakale lumarap ana praja Trajutresna madhep ana ngarsaning Prabu Sawarka. Nggih, mangestokaken dawuh Kanjeng Hyang Raden Kertiwindu. Andum gaweane ana paribasan rujak sentul siji ngalor siji ngidul. Nggih, ngestake dawuh. Sego kupat sego liwat ora liwat andum slamet. Nggih. Tuku dawet sak cendole katoke ngapret ketok. Ayo muni apa kowe? Ayo terusno. Tak deplek cengelmu kowe mboten. Ketok cendole Parikesit ngoten lho. Ya.
aja benyayangan. Budhal dene iki munggah gunung mudhun jurang. Didom gaweane Lambarana, Dasarana jiwamu nganggo jiwa ingkang sinatriya. Aja pati-pati bali yen durung kasembadaning sedya. Sendika mangestaken dawuh Raden.
ijil langenira sang nar pati lampah hira alon kinarabak badaya yuwarna nira ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita yuwang suksma mangadi luweh muga paring papayung marang panjenengan ingsun sumrambahe marang para kawula ing negara Trajutresna. He abdiku sing banget ndak tresnani Togog Teja Mantri. Kula wonten tinimbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Sawarka amiji ingkang abdi kula pun Togog Teja Mantri. Padha becik sak tekamu, Gok. Nggih. Niskala sowan kula mboten wonten alangan setunggal menapa, Duh Kanjeng. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pangaji-aji tumanduk kunjuk wonten sahandhap pepada paduka sinuwun Prabu Sawarka ing negari Trajutresna. Ya wis tak tampa kanthi bener becik akarya bombong Birawa jroning nala. Ora liwat pangestuku wae tampanana Togog Teja Mantri. Dhuwur inggih kula pundi dadosa jejimating gesang kula
mugi paring pangestu paduka saged andayani dumateng widadaning kawula sak negari Traju Trisna. Ya, penakne anggone padha lungguh. Nggih. Mboten kirang sekeca anggenipun ingkang abdi ngabiyantara. Ora lali. Ora lali sing lungguh ana mburi. Belung Sarawita. Dawuh, Bose. Belung. Dawuh, Bose. Leleng kowe. Mboten. Bekti kula kunjuk nggih, Bos. Ya, wis tak tampa. Ora liwat pangestuning Prabu Sawarka ditampani Belung Sarawita. Nggih, sampun kula tampi paring pangestu saking jengandika sinuwun Prabu Sawarka, ratu ing negari Traju Trisna. Pangestu paduka kula pundi ing mestaka lumunturing dada kagem sarana ngicali penyakit mengi. Ya. Pinakne nggone padha lungguh. Sampun jenak anggen kula pinarak, sampun jenjem anggen kula sumanggem, Bos. Gok, wonten dawuh. Togok, kula wonten dawuh sinuwun. Ngene. Wong sak negara Traju Trisna iki sing tuwek dhewe iki rak ya kowe to, Gok? Nggih. Lah lajeng kersanipun jengandika sinuwun Prabu Sawarka kadosa pundi? Mangkene. Aku kandha yen to wong sak negara Traju Trisna kuwi sing tuwa kowe dhewe merga apa? Krana ing ripalungguhan iki aku Prabu Sawarka bakale takon babakan sejarah marang jeneng sira abdiku sing ndak tresnani ya kowe kuwi Togok Tejo Mantri. Nggih, ngestoaken dawuh sinuwun. Kowe mapan ana negara Traju Trisna kene iki minangka paranpara utawa paran pitakonan. Mula kang saka kuwi Mara coba ing ripalungguhan iki waliken rasamu, Gok Togok Tejo Mantri. Nuwun inggih sinuwun pangestoaken dawuh. Wonten menapa janjane? Wonten menapa kok kados wonten perkawis ingkang sanget wigati? Kang abdi kula pun Togok Tejo Mantri nedya ngangklungaken jangga anilingaken karna nengga rumentah sabda pangandikanipun sinuwun Prabu Sawarka nalendra ing negari Traju Trisna. Rada majuwa sing dadi lungguhmu, Gok Togok Tejo Mantri. Siang Pantara Ratri hamung cipta mila katur kang cunda Rama dewaning sun ing ngene, Gok. Aku nate krungu kondang ngumandangi
perang gedhe ingkang winastan perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun. Nggih, lajeng tah perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun iki rak wis rampung to, Gok? inggih sampun. Sampun sawetawis warsa. Perang gedhe ingkang winastan Baratayuda Jaya Binangun menika sampun rampung, Kanjeng. Kok wonten dawuh. Lah banjur perang Baratayuda Jaya Binangun kuwi sing ngayahi peperangan para Pandhawa lan para Kurawa. Inggih, leres dawuh jengandika sinuwun Prabu Sawarka. Mapane ana ing Tegal Kurusetra. Tegal niku tegese Ara-ramba. Kuru menika namining darah, Setra tegesipun papan pakuburan. Maknane ora-ora amba papane trah kuru anggenipun sami perang gegempuran lan ora-ora amba niku wau dados pakuburaning para senopati ingkang sami andon jurit. ngono kok. Inggih. Musik kamangka para Pandhawa lan para Kurawa kuwi isih waris. Para Pandhawa lan para Kurawa kuwi maksih sedulur. Kenang apa kok? Kok nganti geger nganti kedadian perang gedhe sing gegerake jagat raya. Kuwi sebabe kabeh kadaya saka apa kok? Wah, la iki. Ngaten nggih sinuwun. Kenang apa kok para Pandhawa lan para Kurawa niku taksih waris? Para Pandhawa lan para Kurawa niku taksih sedulur. Kok ngantos perang gegempuran ingkang ageng, peperangan ingkang sanget anggegirisi niku janjanipun para Pandhawa lan para Kurawa niku sami kuwalat kaliyan para leluhuripun ingkang sampun murut marang kasedan jati. Lah kok ngono dasare apa wewatone apa? Ngaten. Para Pandhawa lan para Kurawa niku mboten yasa. Para Pandhawa sarta para Kurawa niku mboten melu gawe negara Ngastina, ning kok nggih rebutan. Lah niki nek dititik saking sejarah, sejatine para Pandhawa lan para Kurawa niku padha-padha mboten duweni hak kang sarta wewenang tumrap keprabon negari Ngastina. Lah kok kowe iso ngucap sing kaya mangkono? Ngaten kula critani riyin. Purun boten purun niki kula Togog Teja Mantri kudu mbukak sejarah. Tak kira kowe ora bakal kangelan babarake sejarah iki to, Gok. Nggih, nuwun sewu. Duk kepungkur negari Ngastina menika kahananipun ayom-ayem tentrem. Mangkono. Inggih. Lah Ratu Ngastina ingkang sepisanan punika ajejuluk Prabu Yayati. Prabu Yayati menika Ratu Ngastina ingkang angka setunggal. Nalika Ngastina dipun pangarsani kaliyan Prabu Yayati, negari Ngastina menika saged gemah ripah Lojinawi Kertatata Turaharja. Nah, saksurutipun Prabu Yayati kamukten negari Ngastina dipun lajengaken Ratu Ngastina ingkang angka kalih ingkang ajejuluk Prabu Nahusa. Nahusa menika Ratu Ngastina ingkang angka 2. Nah, selajengipun dipun lajengaken Ratu Ngastina ingkang angka 3 ingkang ajejuluk Prabu Kuru. Prabu Kuru menika Ratu Ngastina ingkang angka 3 ewadene saksurutipun Prabu Kuru dipun lajengaken peperintahan Ngastina kaliyan Ratu Ngastina angka 1 ajejuluk Prabu Dusmanta. Punika Ngastina inggih maksih ayom-ayem tentrem kahanan kang sarta suasananipun. Iya. Tah sasampunipun mekaten sinuwun dipun lajengaken malih
Ratu Ngastina angka gangsal. Jejulukipun boten wonten asanes kejawi jejuluk Prabu Barata. Lajeng dipun sambung malih Ratu Ngastina angka 6 jejuluk Prabu Gajahhoya. Ratu Ngastina angka 7 jejuluk Prabu Kuru ingkang kaping kalih. Saksampunipun mekaten dipun lajengaken Ratu Ngastina angka 8 jejulukipun Prabu Pratipa. Prabu Pratipa menika Ratu Ngastina ingkang angka 8. Nah, saksampunipun mekaten Prabu Pratipa menika sampun seda. Pemerintahan negara Ngastina dipun lajengaken kalian atmajanipun Prabu Pratipa ingkang ajejuluk Prabu Sentanu Raja. Prabu Sentanu madheg ratu wonten ing negari Ngastina. Ratu ingkang angka 9 menika Prabu Sentanu. Tah, saksampunipun Prabu Sentanu ndungkap wahyaning mangsa kala kedah lereh keprabon kamukten negari Ngastina menika dipun pasrahaken kalian ingkang putra inggih menika Raden Dewabrata utawi Sang Mahatma Bisma Suwargi. Nah, gandeng Sang Mahatma Bisma Suwargi menika anglampahi tapa wadat kang sarta boten purun dados ratu mapan wonten ing negara Ngastina. Wekasanipun negara Ngastina dipun pasrahaken kalian ingkang rayi inggih menika Sang Kresna Dipayana utawi Sang Panemban Begawan Abiyasa. Lah, wiwit menika tatanan Ngastina pun wiwit owah. Ngono kok nggih. Dadi sing jeneng Dewabrata, sing jeneng Sang Mahatma Bisma kuwi ora gelem dadi ratu, ora gelem dadi Nalendra mapan ana negara Ngastina, boten purun. Dasare apa wewatone apa? Dasaripun Mahatma Bisma utawi Raden Dewabrata anglampahi tapa wadat. Sipate wong tapa wadat niku boten mendem kalian kamukten, boten melek kalian kelungguhan, boten karep kalian derajat kang sarta pangkat. Tur karo maneh sipate wong tapa wadat niku sajeke urip boten kena gepok senggol kalian wanita. Niku sipate wong tapa wadat. Kok ya kuat ya, Kang? Kuat piye? Sang Mahatma Bisma iki lho. Heeh. Nglakoni tapa wadat kuwi lho. Heeh. Sajeke urip ora rabi, sajeke urip ora gepok senggol karo wanita, tik selawase lho kuwi. Nah, iki lho. Kok ya kuat ya? Kok beda karo aku ya, Kang? Bedane piye? Beda. Aku iki aja kok setahun seminggu aku ra kamban wong wedok rumangsaku ning sirah iso mot. Apa ya? Wong wedok kuwi vitamin, Kang. Yo. Wong wedok ki penyemangat seminggu ra kamban wong wedok wah jan ning ndas yo pecah-pecah, Kang. Yo. Ayo Yo coba padakne kowe karo Sang Mahatma Bisma aja dipadakne. Lah iya. Lah, wangsul pirembakan sekawit. Dados awit saking Begawan Bisma nglampahi tapa wadat. Wekasanipun kamukten negari Ngastina dipun paringaken adinipun Begawan Bisma nenggih Prabu Kresna Dipayana utawi ingkang apeparab Begawan Abiyasa. Dadi Begawan Abiyasa biyen kuwi ya tau dadi ratu. Lho nggih, Begawan Abiyasa niku tau dadi ratu ning ora suwe. Nggih. Abiyasa, Sang Begawan Abiyasa niku tau dadi ratu, jejuluke Prabu Kresna Dipayana nate dadi ratu ning ora suwe. Kok ora iso suwe iki apa ora nganggo obat? Ora perkara kuwi. Ngunjuh nyat kodrate dadi ratu ora suwe kok masamu. Lah iya. Lah, mboten dangu
negari Ngastina kalian Begawan Abiyasa dipun paringaken dumateng putra-putranipun. Putranipun Begawan Abiyasa menika sinten? Cacah wonten 3. Setunggal Sang Destarata, angka kalih Sang Pandhu Dewayana, ingkang pungkasan ingkang angka 3 Sang Yama Widura. Ngono ya, Kang? Nggih. Kedahipun prenataning nagari ngandharaken yen Sudarma Seda putra Pambayun utawi anak pembarep ingkang kedah gumanti Nalendra. Gandeng Sang Destarata menika anak pembarep ning andarbeni Caca Netra utawi boten weruh kalian padanging jagat. Wekasan kamukten negari Ngastina menika dipun paringaken kalian rayinipun Sang Destarata nenggih Raden Pandhu Dewayana. Mangkono kok nggih, wiwit niku pun rada panas kahanan lan swasana ingkang gumelar wonten ing negari Ngastina. Rebut panguwasa, arepa dikaya ngapa, arepa kepiye, tedhak turune Sang Destarata nggih menika para Kurawa boten narimakaken yen tosok bakale negarane negara Ngastina diwengku karo tedhak turune Pandhu Dewayana inggih menika para Pandhawa. Suwene suwe nganti timbul peperangan ingkang gedhe jangkaning jagat kodrating Gusti ingkang murba kawasa. Perang ingkang gedhe, perang ingkang agung ingkang nyebabaken kathah korban samya geglimpangan. Inggih winastan perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun. Oh. Permara reh mangosomya ngambreng-ngang kadikaronaning kaswasih ring marga Hamalakung are sang ganda mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umya samara wayahanto Perang Baratayuda Jaya Binangun kuwi dadi biyen kuwi lumaku pirang dina kok. Nggih. Menawi boten klentu nggih. Menawi boten klentu anggen kula maca buku maca sejarah. Perang Baratayuda Jaya Binangun menika lumampah 18 dina. 18 dina lakar kados mekaten. Sing unggul para Pandhawa, sing kalah para Kurawa. Awit wonten tetembungan wong nandur niku bakale ngunduh. Wong utang bakale nyaur nyilih balekake sing gawe bakale nganggo. Ora mesti, Kang. Piye? Ora mesti. Ora mesti piye ta? Tembungmu mau piye? Ayo nek wong nandur bakale ngunduh, wong utang bakale nyaur nyilih balekake sing gawe bakale nganggo. Ora mesti sing gawe iki bakale nganggo, ora mesti, Kang. Kok iso ora mesti? Wong nduduk kuburan ki ya ora dienggo dhewe, Kang. Iya. Iya. Ning iki paribasan mbok padane wong nduduk kubur. Mula dicetakne dhisik ning ngarep ben ora salah paham ngono. Ayo. Yo. Dadi tanduran ki
Nek ditandur becik, Tandurane mesti becik. nek ditandur ala, Mesti tandurane ya melu ala kang tukule ngono. heeh. Dados niku lho cekak cukupe Baratayuda niku nek mboten klentu anggen kula maca sejarah lumakune 18 dina ingkang dipun unggulaken dening para Pandhawa. Ya, wis aku arep takon babagan ya nggih napa malih. Lah banjur sakliyane perang Baratayuda. Sakliyane perang Baratayuda Jaya Binangun, perang gedhe sing kagelar ana ing jagat raya iki apa wae, Gok? Nggih. Perang gedhe ingkang dumadi wonten jagat menika menawi mboten klentu anggen kula nampi katerangan. Perang gedhe sing kagelar wonten jagat raya ingkang sampun dados kodrating jagat jangkaning Gusti ingkang akarya luka menika perang gedhe cacah wonten 12. Ana 12. Nggih. Apa wae Gok coba jlentrehno angka setunggal. Sinebat perang pamuksa. Perang pamuksa nggih. Kuwi perang antaraning sapa mungsuh sapa? Niku perang antaraning Prabu Tremboko Nalendra saking negari Pringgondani lumawan tanding Ratu Ngastina ajejuluk Prabu Pandhu Dewayana ingkang dipun sebat perang pamuksa. Niku Prabu Pandhu lan Prabu Tremboko mati sampyuh, mati bareng. Mangkono nggih. Sabanjure angka 2 salajengipun angka 2 perang Guntarayana. Guntarayana kuwi sapa mungsuh sapa? Perang Guntarayana niku peranging nyantarane Begawan Ciptawening saking pertapan Mintaraga mungsuh tanding kalian Ratu Ima Imantaka ajejuluk Prabu Niwata Kawaca wonten ing lelakon Arjuna Wiwaha. Sabanjure angka 3 perang ageng ingkang angka 3 sinebat Gojali Suta. Gojali Suta. Gojali niku bapak, Suta niku anak. Perange bapak mungsuh anak. Kuwi sing perang sapa kok? Ingkang perang nuwun inggih Ratu Ndwarawati, Prabu Sri Bathara Kresna lumawan tanding kalian Prabu Boma Narakasura. Ana perang Gojali Suta iki mau sing unggul, sing menang sapa kok? Ingkang menang Ratu Ndwarawati, Prabu Kresna. Lah banjur sing mati mboten wonten sanes Prabu Boma Narakasura, ratu ing negari Traju Tresna. Lah perang ingkang angka sekawan sinebat perang Baratayuda Jaya Binangun sing angka gangsal. Wis cukup. Wis. Cara wong jaring iwak wis kecekel. Lho, jaring iwak kados pundi? Nek ku takon mlipir-mlipir saka pinggir kecekel sing dadi underaning perkara kang dadi unek-uneke Prabu Sawarka wis biyen nganti saiki wis bisa nampa wangsulan. Sabab kowe angger tak takoni, Gok, sing mateni bapakku Boma Narakasura kuwi sapa? Mesti kowe ora gelem semaur ning bareng takonku mlipir-mlipir saka pinggir jebule wis kecekel. Penemune jebul bapakku Boma Narakasura matine ana sajroning lelakon Gojali Suta, perange bapak mungsuh tanding lawan anak. Prabu Kresna ratu ing negara Ndwarawati lan Ratu Traju Tresna suwargi Kanjeng Rama Prabu Boma Narakasura. Dadi cekak cukupe aku wis ngerti, aku wis mudeng. Sing mateni bapakku ora ana liya kejaba mung Ratu Ndwarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Aduh mati aku ketrucut aku lalah. Piye to Kakang? Aduh. Etan.
wenging driya mangu mangun kung kanduhan rimang lir lena tanpa kanin lir lena tanpa kanin yen tam tulusa mengko sang Dyah Utama wis kecekel sing dadi underaning perkara aku wis ngerti aku wis mudeng sing mateni bapakku Bama Narakasura kuwi ora ana liya kejaba mung Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna punika ingkang eyang piyambak lho sinuwun ora peduli sapa wae sing mateni bapakku utang loro nyaur loro utang pati nyaur pati aku kepengin nyuwargakake wong tuaku ya kuwi Kanjeng Rama Swargi Prabu Bama Narakasura kanthi srana menapa kanthi cara menapa paduka badhe nyuwargakaken ingkang Rama kanthi cara aku bisa nugel gulune Ratu Dwarawati Prabu Kresna aduh pati aku wah piye iki ada keterutukan Lotroko maju nggih lagi cawawan sabda horegang sumewa gegering pasewakan kathah samyana areka wonten dwirada mekta pedhot saking wantilan sawenehan areka ateh kala ludraka wonten dawuh tinimbalan sinuwun Prabu Sawarkan mijingkeng kematian kula pun patih kala ludraka njaba ana dayah wene ana dalan supaya munggah ana setinggil negara Traju Tresna nok-nok dados dika amit madhal pasilan Kanjeng Buta Mandhawa tata gati wisaya indriyak sasara maruta pawana-wana margana samirana lan marayang Pancabayu
iku saknyatane Palukon laguning lekas lo kita linuding kidung kadung kadareng hamor ngun manah rahayu ayu wana tan agolong gumolong manadu kara Amit pasang Kalimantabek sinabeta ing ila-ila dune dumawaing tawang-tawang. Musik Kisana ora kok ateges aku iki angkuh nanging pancene wae iki lagi weruh mula aku mitambuh sapa Kisana ingkang nedeng rawuh. Sepurane ya Prabu Sawarka ratu ing negara Traju Tresna. Aku ora basa karo kowe. Ditepungke wae. Ditepungke wae aku anak Patih Sengkuni, patih ing negara Ngastina jaman kepungkur. Dene aranku ya kuwi Raden Kertiwindu. Raden Kertiwindu. Ya pancen bener. Ewa dene sing mapan ana mburiku iki anake Bambang Swatama, putune Begawan Durna ing Pertapan Sokalima, jenenge Danyuang Swela. Ya, panjenengan ingsun ratu ing negara Traju Tresna kene, jejulukku Prabu Sawarka, Raden, Raden Kertiwindu. Ya, aku wis ngerti, aku wis mudeng. Saklugune ing antaraning aku Raden Kertiwindu kelawan panjenenganmu Prabu Sawarka kuwi duweni nasib sing padha. Nasib sing padha lire piye maknane piye? Padha nasibe. Kok iso mengkono kanthi dasar apa kanthi wewaton apa? Iya, padha-padha ditinggal wong tuane. Perkarane ora ana liya ya mung ratu sing duweni hambek julik.
sing jenenge Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Panjenenganmu apa wis ngerti? Wis ngerti apa durung yen to ramamu Prabu Boma Narakasura kuwi sing mateni ora ana liya Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna? Ya. Aku wis mudeng, aku wis tanggap kalamun to ramaku Prabu Boma Swargi kuwi sing nyedani ora ana liya eyangku dhewe Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Sebabe apa? Kok ingkang Rama dipateni Ratu Ndwarawati ngerti sebabe apa ora? Lah yen kuwi aku ora mangerteni. Sing ngerti sejarah iki ora ana liya kejaba mung Raden Kertiwindu. Piye larah-larahe kok iso bapakku Prabu Boma kuwi sing mateni malah eyangku dhewe Prabu Kresna. Rada majuwa sing dadi lungguhmu. Tak babarake kaya ngene critane. Jaman kepungkur nalika bapakmu dipateni karo Ratu Julik Prabu Kresna. Mara gage jlentrehna kaya kepiye sejarahe? Kaya piye larah-larahe? Bapakku Kanjeng Rama Prabu Boma iso seda ana tangane Ratu Ndwarawati. Mangkene critane. Sejarahe nalika biyen padha-padha anake Ratu Ndwarawati. Boma Narakasura ya bapakmu kuwi duweni dulur tunggal papak sejembok. Bapakmu Boma Narakasura kuwi duweni sedulur tunggal bapak sejembok. Ya kuwi jenenge ora ana liya si Samba Wisnubrata. Samba kuwi duweni rasa tresna lawan bojone Boma Narakasura ya keng ibumu dhewe ya kuwi Dewi Agnyana-Mati. Wes sawetara suwe anggone duwe rasa kekarone nanging secara sesideman utawa delik-delikan nuju ing sawijining dina anggone padha andon tresna anggone padha nyuntak ing rasa birai ing antaraning Samba lan ibumu Dewi Agnyana-Mati kadenangan utawa konangan dening bapakmu Prabu Boma Narakasura. Sapa sing ora nesu, sapa sing ora muntap menawa ngerti bojone digendak karo wong liya. Senadyan Samba mawi isih adine dhewe. Wekasan tanpa saranta bapakmu ngunus wujude pedhang ligan. Dibabat gulune Samba satemah sirah gumlundung ing lemah kulite dibesek-besek dijejuing satemah ana lakon Samba juwing. Kamangka sing kleru kuwi Samba. Lah kok Prabu Kresna malah mbelani Samba kang tegese mbelani wong salah, mbelani wong dosa, mbelani wong luput. Ngerti Samba mati, Ratu Ndwarawati sing jenenge Kresna nguncalake pusakane ingkang ingaranan Kyai Cakra Baskara. Kena dadane wong tuamu Boma Narakasura dadi lan patine. Lah yen wis ana kedadian sing kaya mangkene, patute simbah kaya Prabu Kresna kuwi dipundi-pundi apa dipateni? Dipateni dibabat gulune. Lah cocok nek ngono.
Rada montap lirekine tap duka yayasine pijojo pangmawinga wengis kumejot padoning latine trandit ngondarandir banjur saiki karepmu piye Prabu Sawarga urung lega rasane atiku yen durung kelakon mateni Ratu Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna yen pancen arep mateni Kresna dina samengko Prabu Kresna mapan ana ing negara Yawastina krana bakal ana acara gedhen-gedhen wisudan Ratu Anyar mumpung negara Yawastina durung ana ratune bedan negara Yawastina patenana Prabu Kresna sak Pandhawane pisan ya mung kanthi cara mangkono panjenenganmu bisa nyuwargake ingkang ramamu Prabu Bomanara Kasura lan idep-idep ngelar jajahan karben saya kuncara anggone madhek ratu ana ing negara Traju Tresna kene yo kabeh wis tak niati kabeh wis tak tekati bagus yen pancen kaya mangkono ing palungguhan iki Kertiwindu ora gelem keri dina iki aku uga bakal mbantu sing dadi niatmu yo kowe bakal mbantu apa Raden Kertiwindu aku bakal bantu kanthi cara bantu donga ngono donga saka ngguri supaya panjenengan bisa kasembadan apa sing ndok karepake yo matur nuwun Raden Kertiwindu yo barengi sintrang samirana muga-muga apa wae kang dadi lekasmu pengen males Sasrawirang mateni Ratu Julik Ratu Ndrawati Prabu Kresna bisa kasembadan Prabu Sawarga Korolodromo Ready Pandhawa tata gatiwisaya ngendriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan warayang ala Ludraka kula wonten dawuh tinimbalan Kanjeng muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih Kirapna Wadyabala negara Traju Tresna tumuju marang negara Yawastina arep dikaya ngapa lan kepriye Prabu Sawarga ora bisa mangan gayer ngombe seger turu angler lamun durung bisa nyuwargake Kanjeng Rama Prabu Bomanara Kasura Sumargi kanthi cara dina iki aku bakal mateni Ratu Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna
Nuwun inggih mangestokaken dawuh sinuwun. Sing ana mburi bocah Temenggung. Wonten dawuh sinuwun, amiji kula. Pilihana wadyabala ingkang Surasekti Mandraguna pilih tanding sajroning ayuda. Bebasan tinatah mendhat jinara menter pinaku bendal binedil jondil. Surak gumregut minangka tandha budhaling para wadyabala. Sendika mangestokaken dawuh sinuwun budhal dene. Sang apate sigra maranata baris nyawiji kumolong dampyak meregut lampahe binarung krapyak watang agate kumalar ngabagi sorae kumuro Sorae rame gumuro binarung tambur nyang bering suling slompret sesawuran minangka cucu ing baris budhaling prawadyabala kumregut genya rumaris Yo.
哎哦，哎